Dibilangin lho. Sopo? Kakak, ayo sapa? Aku. Sapa iki? Aku iki. Iya lho. Lho. Pekas lho. Lho kowe apa aku? Aku sih mau sih. Lho padha tuwane nek geger yo kowe. Asik kok ya wis. Ayo sing tuwa. Ayo, ora rek. Apa santare diajak kabeh iki lho. Lagi ya? Ngunduri juga.